karo bendarane kok wani. Lara apa sing tok jaluk tok anggap enteng apa kowe? Tangi kok ngenteni gedung. Paman Sengkuni nggih. Plus mangertos anggere dipati duka kalian Petro. Rada mangkal karo Petro ketok ngenyek. Ampun kasing mboten apa-apa. Mangke kula ajari, Mas. Orang rumah ming kono kawan. Randek rek nyiwara saenamu. Hati-hati mek ejem. Tunggal dhewe Sengkuni grumat-grumut. Pengaco ae. Pengaco, pengecut. Nek muni ngelek-elek Pandhawa iki entek golek kurang amek. Burung karuan nek cengele jeki apik. Mboten nyono mboten jimpe bilih badhe pinanggi panjenengan Gusti Adipati. Iya Petro. Sungkem bekti kula konjuk. Iya tak tampa. Bapakmu ora apa-apa to, wilujeng nggih. Adiku Janaka kepiye mboten ate sowan mriko. Ora tau sowan madu apa sebabe? Gawean kathah timbali mriki. Aku ora mligi ngetutake Janaka pundi sing nek oke ngene. Wong kok ngono. Kuwi jeneng ora tresna karo mong-mongamu. Anggi mboten ming kula kok kathah sing nglampahi. Dan saniki niki panjenengan prasa piyambak antas kula ning dapur Ponokawan kruyuk sumbangan pirang-pirang. Kuwi jeneng umum Srawung karo sedulur. Lah nggih. Nek ora tarewangi adol-adol kambil ora. Kang Rai Surti kanthi ngotos nggih. Bojoku apa? Lah ya isih lah bojo. Oh nggih. Syukur. Diwet-wet. Wong direwangi nyolong-nyolong. Selemungan. Kok ngerti nek Surti Kati ki laku nyolong? Dadak ngungkap sejarah. Panjenengan gandrung-gandrungipun kan Kang Rai Ndara Surti Kanti niku rawuh tengah wengi kula pun teng njaba nginjen. Kalih Kang Rai Permadi kalih Ndara Banawati dek tesih prawan piye. Oh. Yai Banawati isih timo nggih tesih prawan. Tesih prawan geger-gegerke wong. Wong saniki randha men gegerke wong. Kok ngerti antahipun yen rawuh wonten kedaton jam 1:30. Totok-totok sur. Masur apa ya? Surti Kanthi nika kaya kula nggih. Apa bodong? Lambemu ing anu ding Surti nanti sing ora-ora. Malah saiki kagungan putra siji. Kakung tak jenengi Wersasena. Wangge Soko. Wah. Kula marem panjenengan Palakrama sing nglabuh Kang Rai Ndara Permadi seneng kula. Seneng terang. Iso tekan seprene dadi kaken-kaken ninen-ninen. Iya. Kinten-kinten ya suwe pinten Kang Putra? Udakara ya 20 taun. Oh nggih. Babagane anak kula niku.
babagan anakmu nggih anak kula kurang luwih nggih 18 putri mening senajan anak kula wedok wae ayu anakmu kan nggih kok iso wong celeweng bojo kula timbalan saking penurut tenimbangane nganggur kan bisanan apa ayo ora apa-apa ora apa-apa saiki anakmu nandi pun mati wong nek ra kawu anak mudar do apa Petro lho aku tak kandha nggih kowe tekan kene nglamar Dewi Indrawati nggih sakersanipun Ndara Ayu Betari Dresanala badhe pun dapaken kan purunanipun. Nah, ini kekasih Raden Wisabrata. Gandeng kuwi bakal didhawuhake karo Sarjoksuma. Matura karo Diajeng Dresanala menawa wanita kasebut bakal tak jaluk tak dawuhake karo Sarjoksuma ewadene yen pancen prunanku kepingin bakal palakrama si Wisabrata kon milih wanita sak lingkubing kraton Ngawangga mengko sing nanggung jawab aku aja melu-melu sing mantu Diajeng ning mengko aku sing ngragati wah nek janipun upama kula ngaten nggih seneng ning Gandeng menika Ndara Dresanala niku ya marem-marem niku wong katresnanipun kang purunan menika kalian Putih Garbus Mundi pokokipun dipun bantu. Kowe baliya aboten. Yen ora mau karo aku kok lakon aku iki muring kowe tak pol tangan. Gusti kula sasi prisa nggih. Penjam niku ora namung titah sewantah. Dukanipun sinuwun Ngawangga menika wau duka ingkang terjang serak. Nerjang sarak nyingkir leres. Yen kanthi dasar mekaten ampun mari kok panjenengan macan ngamuk mongko wani rasa tangan Pak Petro ing atase ming Panakawan karo bendarane kok wani lara apa sing tok jaluk tok anggap enteng apa kowe tangi ngenteni gedung Paman Sengkuni nggih plus mangertos angger dipati duka kalian Petro rada mangkal karo Petro ketok ngenyek kan ampun kasing mboten apa-apa. Mangke kula ajari, Pak. Orang rumah ming Panakawan. Randek rek nyiwara saenamu. Hati-hati mek ejem. Tunggal dhewe Sengkune grumat-grumut. Pengaco ae. Pengaco, pengecut nek muni ngelek-elek Pandhawa iki entek golek kurang amek burung karuan nek cengele dhek iki apik iya angger marai ngati-ati ana wong tak klonyomi temenan